menawa mboten ngertos sampean lho. Iku kok bolonge Mbah niku lho Mbah, mboten jenengan jupuk Mbah nek entak eman-eman. Walah, Mbah. Entuk sak bak cilik. Walah. Oh, Bentar sak putih wis. Malah matur nuwun nggih, Mbah. Nek winginane Mbah Bibit diparingi kula. Ya kono dikeki. Mbah segere Mbah, tak walah tak gaduk. Betone tak godhog, Mbah. Lajeng isa-isa matur nuwun nggih, Mbah. Walah. Nggih. Bajinge titan nggih, Mbah. Lah ya roh nek nangka enak dijuwi krowaki. Matur nuwun, Mbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Goblok. Malam pemirsa. Sebentar. Memang ada cuplikan beberapa kepotong video-video ya pemirsa. Halo. Aku beli rujak cers langgananku, guys. Oh, walah. Ini rujak cers bare iso nganggo kiris kok pemirsa. Mantap. Rujak iki 10.000 tapi lo lengkap. Fresh sebenarnya sih aku beli kok kemarin, guys. Cuma apa jenenge? Tak makan baru sekarang karena yo bener ono ben krasa fresh ngono lho, guys. Ini segini 10.000 worth it sekali. Terus aku mau dikasih buah nangka sama tetanggaku. Ya aku liwat itu sarapan dengan liwat bisa. Ya seperti biasa keseharianku kuwi lah. Mbah niku le Mbah nangkone Deyan niku bolong mbok menawi Mbah ya gak apa Deyan mboten ngertos Mbah kami mbok dene pamisaanku. Iya nduk ngono. Kuwi lho apa jenenge ditegor dirukin. Didelok iya aku mak ngedono tok pemirsa wong apa jenenge daripada dentak nang kan mending dipanen sing duwe dalam Mbah Ngapi ku mak dia kuwi rene aku dikeki ben roh rasane ngono walah Mbah aku mending ngono kok jenengan paring le Mbah aku ngono ora apa-apa wong akeh kok nduk jenenge wong ki basa-basi biasa iki yo aku yang ngedono tapi aku gak niat njaluk gak wong aku yo alah wingi dikai budeku kene di Bibit kuwi aku wis nganu pemirsa dikai tak tampani walah Mbak ya jenenge wong omongan ngobrol iki pilih pemirsa ya kira pemirsa lho sakmene lho daging buah iki sakmene lho guys gedhi lho ngene diku wingi kuandel tapi separo niki iki sakmene lho pemirsa atik ora bajing apa codok seneng lah. Nek wong kene ngomongnya kekes lho. Ya mau tak simpen sebagian aku nemu anakku mau tak bagekno anakku guys iki. Yen kok tak salah kene. Niki aku yang ngajari anakku ben gelem buah angel ora karuan guys. Kabeh anakku. Iki buahe ana apa? Mangga. Mangga guys, tahu. Niki dikasih tahu pemirsa rujak cerse kene iki. Terus ada iki krayo apa timun. Terus apa lagi guys? Melon. Aku sekutu ngiler pemirsa. Kita tak dono pemirsa. Oh, ada semangka, guys. Semangka. Ada belimbing. Sengko tak dono pemirsa. Iki kok ana kedondong. Ada bengkuang, guys. Ada pepaya. Pepayu. Terus ada nanas guys kita tak salah kulkas ben krosok nyes ngono karepku iki wis kuwi barane ana blimbing bengkuang nanas tahu iki nek gak krayo timun ku tak pangani tak jejel yo ada tahu nih 10.000 worth it tak campur ya guys sambelnya ini nyes ini maaf pemirsa lari ngomong bismillah
Aduh. Ku nek misale entek, aku cuci tangan lho guys yo. Nek misale entek sambel, oh, nek entek sambel aku tak anu rujak dhewe. Teblok guys. Rujak nang nangkone piye rasane guys? Berrujak terus dikasih anu tonggo. Usah tak ijik guys. Anu ceblok ya pemirsa. Piye rasane? Rujak dikasih nongko, dadi kayak tonggo kuwi tak mix. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Oh, kita coba dulu nanase. Cuci tangan, rujak, nangka. Sambelnya ulek kan kasar-kasar guys. Enak. Buang tempat sampah, Dek. Ono kang paket guys, Mama. Terus ki nganu apa? Pepayane ku sek krenyes-krenyes ngono enak. Ku mambu terasi yo sambele yo. Ku lalare empuh. Nang kene iki rujak tes sing langgananku ki ana tahune, guys. Tahun iki sajen gurih. Terus kita coba kedondong. Kok kedondong. Rai. Terus semangka. Bumbunya enak guys. Bumbunya ulekane kasar. Tapi enak. Terus lagi apa nih? Nanas. Pineapple. Mango. Mangganya kok mangga mana lagi? Bisa wedhus dicampur karo bumbu sambelnya. Gue kayak food blogger aku cah. Food blogger bondo nekat. Mbak Eka. Ini bengkuangnya. Ini depan taman kuda lagi. Rujake enak. Ketake aku lali. Gak perjalannya aku. Nek tanah dari apa? Dulu itu. Tungguan. Beneran juga tunggu kunang, kok tak review sisan. Bagus yang pernah tak kai berkatiran gitu, tekan kono. Bimbing. Mau tarian dan sih. Pepayanya kok jenis California. Waduh tapi legi. Pernah aku tuku siji rong blinter ae, guys. Aku spiral. Ini krayo. Limon ya, ini limon. Emang krayo.
Catu sambel rujak kuwi enak guys. Ade sedih lungsur. Pedes tapi suger. Sumpah. Nah tahune diwarna anu enak guys. Nanas. Waduh. Kedondonge. Kedondonge iki isa ana isine. Nah, awalnya ketemu sing dodol pas ibuke, bapake lagi demam, adisen guys. Terus ibuke sing dodol. Tahunya sampai enak asin. No. Aku tahu kayak tahu Sumedang guys. Nang Tangerang ini. Nang Jakarta. Kan dipikul tahu Sumedang ini wah kenalan tahune khas. Nek nang tahu rasanya mirip ora kembar mirip. Iki lho sok lagi tumo aku nongkon iso daging buah ndelolor dene ini. Sampai ngono guys. Panen terus sebagian tidur sebagian dindung ki wetengane sing cedhak ngono kan. Apa juga nomor ah? Paling kelangkang ya kuwi wetenge dudu kayak iki. Nek kaya mah dikonsumsi dhewe. Utang keluarga nah rujak. Rujak iki tipe iki gak pedes nanas dengan ya. Kita jangan tuku jauh kemarin. Nah, terus nak konten hari ini guys. Sumpah aku kangen rujak. Buah fresh kabeh guys. Nah, ya. Ini tak cocok ya, guys ya. Masih cocokan. Mangane kuat tapi suweger. Terima kasih nonton kontenku ya gimana kontennya ya review rujak wis intine ngono. Kangen terus dikai nongko tonggoku guys aku guys. Bah. Terima kasih nonton kontenku pokoknya aja lali like komen sampai keluarga Mas Gopem. Jika ada tutur kataku yang kurang berkenan ya mohon dimaafkan ya pemirsa ya. Kontenku ini spontanitas ya mungkin ana yang menyinggung perasaan ya diberi maaf sebesar-besarnya. Terima kasih terus semangat. Ojo lali like komen sampai keluarga Mas Gopem masih otak berkalan aku luwih sepro sing akeh. Ojo lali berjumlah kufur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.